Kenalke anakku asuh. Waduh. Kenalke anakku asuh. Modiar. Kene ora njaluk ngapura, uangmu iso slip lho, Gong. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Sapa ta iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule 3:30. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Lemper tangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Lho. Teneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lahir batin ana ing Karang Pradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayom ayem tentrem nir ing sambikala Bagong. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Nggih. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Kok mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku di, adikku, kakangku kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanana ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho. Sapa sing ngabari, Mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Ngaturan sembah mabekti nggih? Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe mung sepele. Kula kepengin jambu dipa nirmala pelemper tangga jiwa nggo mbangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petro ajeng dihukum teng Kawah Candra Dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi wis memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo Guntur. Kowe iki pusaka kok karo Guntur karo Guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok kula tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Engko sampean wis sembodra aku Sri Kandi. Ya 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 ora ora ora. Anggere ngadeg kok terus nyemelangi e. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki ki si Tommy togok, ha togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kula ya ora dong. Ha kuwi ora usah omong kowe menungso jijik ora usah omong kowe. Mulai ya teraya engko sik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene kene kene. Tak sebdane kene. Meneng wae. Nggih. Wolah dalah jagat Dewa Bathara. Bumi goncang gancing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang maweh gandrung. Ing Waduh. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wo. Wo. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Heeh, wah, aku ngaturake sembah sungkem siwa ndekem tak antem ya, Pak. Ya. Mestakanyo kang kenging lelara. Bagong lho iki. Heeh, wah, wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa. Ayo cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdhemu mbilung. Pakdhe mbili, bilang. Pakdhe mbilung aku ngaturke bekti ya, Pakdhe. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya saya tua saya lemu. Heeh. Heeh, omahmu apik saiki, Pak. Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Heeh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah nganggo saiki dinehi gebyok. Heeh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok gong, aku ora tuku kok gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Heeh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Heeh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati, Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambiyen ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe dioleh-olehi jam kae. Heeh. Wah, apik. Anggere jam rasa titut glung-glung titut. Manuke metu to. Heeh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora, ora aneh-aneh senengane omongane iki tentu trebung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakdhe Mbilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ora masalah waton ora dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, ngopo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Ha, aku entuk sasmita serate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Ha, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medhun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru kuwi. Sebabe tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem, ning njaluk syarat, bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. Wah, Bathara Guru ki tantang. Oh oh oh. Oh ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune kok. Gus. Lambe kok arep dituku ora. Ah terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku mlayu, dewa-dewa kalah karo aku. Mosok? Weh, diomongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Oh mundur aku lapor bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra Dimuka. Ah bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbanguna desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye Bagong aku patenono. Wah, Bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak? Bareng aku kelingan aku ki ndek pakde sing menyu. Kuwi ngonekke pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampean ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi mbiyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndok, ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditelok, rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun ya kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critane kok. Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Gok? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Edian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kere. Wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama, Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka, aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Wong ngongso to, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nggo uruk. Lho. Malah arep diplotot nggo uruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermak sik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Lara ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gok. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik ki. Ora lho balik untal kowe. Ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik-sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gok. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Gok. Heeh. Ora aja mbilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak, swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa, aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku ewa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Nggon tak dandani wedok tak kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelit sesimbo siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta? Tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan ya? Ha iya. Oke, oke jos iki. Ngene ora aku kok le malik piye? Mbuh aku wis ora urusan. Ora usah malik ora apa-apa wis benteng kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat tau munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto ya, Gong. Heeh. Ing Togok yen malegak legok trembilung kang Sarawita. Kowe ngapa ya, Gong, mas cangkeme digoceki? Menengo. Ki Lurah Togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuning ki Lurah Catugara ilang wujuding Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satria ing Madukara. Mulat mara Sang Arjuna esmunya esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayataya. Oh. Piye wae kok ora gek mulak-malik iki? Ora krasa wong iki. Kowe iki wis malik. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Ediane gleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Iya, padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Togok. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Togok. Wah, jan Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam perjiwatan baya mirah baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah, nek kowe cara kaya ngono kuwi munggah ning kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe to, Gek. Nggih, nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Gek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayiwangan to, Gek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing. Walik. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublek jublek suweng. Suweng iting gelenter. Sik, sik. Raden Janaka niku pating paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye to, Gek? Nalikane roe dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Gek, ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna wis munya kang kamanungsan. Kasrepan tingkahing mungsu nilan padha katang ayataya. Iki suluk apa? Tegek, aku bingung, Tegek. Oh, dadi Janaka, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kanca nang gisih gembira, rap-rapan nyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tegek, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi, Tegek. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem. Lasem slindro patete 6 Tegek. Nggih, pun rika ndang cekak-ceket. Ndang budal teng kayangan. Aku njaluk pangestumu ya, Tegek. Nggih, ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok rasah metu. Disia-sia sia-sia ora. Mulih wae aku mulih ngono ora. Aku budal ndhisiki laku to, Geng. Ngatos-atos, ngatos-atos. Ora ono wong apa-apa kok diantem. Cangkemmu, Gok. Sing ngangkut niku sampean. Jane plinteng sirahe tenan. Cakel ding iki. Lali aku. Kakang Semar. Apa? Kakang Semar mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing kayiwangan. Estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panodhi anggendika Kakang Semar mastuti menapa mboten dawuhipun dewa. Aku wis pasrah bongkokan. Yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sedyane anakku Bagong, aku nadyan kudu totoh nyawa. Tak pasrahke marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten, kula mboten badhe mentala merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh. Mila sasampunipun rawuh wonten ing kayiwangan kula mboten badhe tumindak ing mboten sakmestinipun Kakang, malah sakmangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat. Sakmangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh, tetep dados sesembanipun Manikmaya. Kowe iki piye to? Dewa kok mencla-mencle. Maune aku arep tok cemplungke kawah, aku wis gelem, aku wis manut. Bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka. Mila sampun Kakang, mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing kayiwangan menika badhe kula sugata dedhaharaning kayiwangan Kakang Semar. Semareka den prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Kowe iki ora kleru to Guru? Mboten Kakang, menika sampun kula cawisaken dedaharan kinarya nyugata rawuhipun Kakang Semar menapa dene Nala Gareng lan Petruk. Monggo kula aturi ngragapi kanthi merdikaning penggalih. Sampun ngantos wonten raos sangga runggi Indra wonten timbalan. Dedaharan katur Kakang Ismaya ya wong atuwa kita aturna marang ngersaning Kakang Ismaya ngriki ngestakaken dawuh kula. Semare kaden prayitna semuriris Tenan to iki ah. Tak kira kowe iki mung lelamisan. Men supaya atiku lega, atiku seneng tumuli kowe etok-etok nyugata marang Semar. Wah, lah kok tenan. Iki eneng woh-wohan. Pelem mertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Guru aku ngaturake panuwun. Kakang Semar monggo kaliyan Nala Gareng Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggalih. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak, iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak ge dimaem kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manikmaya? Mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gonjang-ganjing langit kelap-lapaton. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Datan Graita Klurah Semar Badranaya. Nalika semanten sigra ndahar jambu dipa nirmala pelem mertangga jiwa parandene dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem daru beksi wisa racun ingkang neniwasi. Dupi andhahar pelem mertangga jiwa jambu dipa nirmala semerpet kang panon dawah plak kapidara. Lurah Semanala Gareng tuwin Petruk. Nalika semanten datane nget Purwadasina. Seger banget. Banyune akeh. Pripun to, Di? Wah, berkencang warudaya Mbak Pak Pong, Mbak Pak Pong, Bu Bala Kalica desa sing gawe. Lah ngados mekaten lampahanipun Adi Guru api-api menika ngrengka Kakang Semar nanging nyawisaken dedaharan ingkang sampun cinarem daru beksi wisa racun. Panakawan sami mblasah kados mekaten menika dos pundi, Di? Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Gareng lan Petruk sampun ngraosaken sakit. Tumunten badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan. Kuandhaning panakawan katelune papan ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Sawise iki mengkulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandhaning panakawan katelune marang kawah Candra Dimuka Indra. Asin. Asin rebek. Sudarsono wis dangu nggonira laper. Kakang Rada punawi menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang. Ah lah iki dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun. Sajaipun mekaten Kakang Arjuna padha kanthi harja saprapta kita Janaka. Lan mula Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasraban ingkang mungsu. Janaka kok nggawa gong dhewe arepe piye? Arjuna nun manengademu padha kanthi harja saprapta kita niring sambikala tansah pinayungening kawidadan pikulan kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Iya ya Arjuna ilun tampa pangestu ulun tampanana menawi mbet kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani pukulun. Iya ya Arjuna wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi pukulun selo bincang menika madukara badhe gendurenan. Edian edian jenenge madukara kok ming gendurenan kok ngulemi dewa iki lho. Pukulun apa Janaka kula kecalan memanik ing ati memanon ing ati pukulun. Iya, kita kelangan apa? STNK Bu. Lah genah tenan. Kakang Rudra menika kados timbali terus sampun. Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanun ing atiku linggih menika pun setunggal Kakang Semar. Kaping kalih inggih menika punakawan kula piyambak inggih menika pun garing. Ing angka 3 inggih menika pun Petruk Pukulun miturut layang kabar harian Merapi. Semar Petruk lan Gareng dipun boyong wonten ing Kayiwangan menapa kasinggihan mekaten Pukulun. Iya. Wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Gareng. Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kaboyong wonten ing Kayiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan. Nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten Pukulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Janaka. Lha dalah. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing pindhu. Pundi? Pundi Pukulun? Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Pukulun, apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita jak bali marang jagat mekater. Nala Gareng uga bakal kita jak bali. Inggih Pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk. Ngibarati kados dene banteng ketatut. Ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe ikhlas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng. Ora kuat le ngampet aku. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan ya. Ora kuat le ngampet. Nek mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing kayangan Pukulun. Bumi goncang ganceng langit kalap katon lir kincanging ngaris risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayek saking Tyas Baliwur ing Arjuna wonten dawuh Pukulun. Wah, lali dheke. Wonten pangendikan ingkang adhawuh. Yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan. Yen pancen wani Janaka, aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Ah, Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasah cerewet. Ora ngajar. Bathara Lodong rasah cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dawuh. Yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora tak cedhake ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Dene kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntur angin. Monggo kula aturi namakaken pukulun mati dening ulun kita Arjuna. Apa to iki Janaka? Wah, Janaka kon joget kaya Dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cis trisula njeblug dada kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah diguru yo ngerti drei. Kula aturi namakaken pukulun menawi paduka pukulun boten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan dike ngembadi kula berjaya. Aduh Kakang rada mlajar Kakang. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Wah lah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora usah cerewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, tak ajar kowe ora. Pukulun rada. Apa? Apa Janaka? Pukulun Kanika putra. Iya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora. Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecethit kala menjingmu. Anu yang goleki bapake. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petruk pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi saniki do didekoke? Nang pinggiring Candra Dimuka. Aduh, aduh. Nek ora tak belani, nek ora tak slametke gage, slametno uculono bandane Bagong. Waduh, ora ning kono. Oh iya iya. Wah, wis do mbatang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku kok wegah banget to ndelok Gareng rupane iki. Yen mau sore lho aku ndelok Gareng dan wih. Tak tambani, Pak. Tak suwunke ngersane sing gawe urip. Bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Mergo kowe tak kandhani ya Pak, apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati, Pak. Kijinge rung dadi mir. Nek wis dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo do urip kabeh ora kaya bocah kaya. Sadar, sadar. Wah. Wah. Wah, Ndara kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dipadha-padha-padha. Pripun, Ndara? Iya dipadha-padha-padha. Padha-padhane kok dawa banget ya, Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Aja kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja utama. Ndara, apa? Petro nun mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku apa? Wong anggere disene arep mulih, arep mulih. Setan iki. Wah, diapure Bagong lho ya. Wah. Piye gleneng laku, Mer? Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya, Brotonaya. Kleru iki. Lah piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah damper keprabon Sela Kandha Warubinangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terang. Engko delok ongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo ayo lah. Bekti kula kunjuk pukulun. Iya Kresna ulun nampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Arjuna ulun nampa. Guru akehku aku ngaturake bekti. Iya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangeten gedhamu ing atase nalika semono kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning kayiwangan teka saiki ulun minglar saka ing kayiwangan sira wis prapte ning jagat Janaka. Ora pantes sira dadi lelaranging jagat, ora pantes sira dadi unusaning titah. Sira munggah ning kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Lerampaning magepokan kelan kadang kula pun Arjuna. Janaka sowan ana ing kayiwangan. Nalika semono Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun, Janaka ngembari marang panguwasa ulun. Ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing kayiwangan ninggal Suralaya. Lah kok Janaka wis lungguh ning kene. Kresna iki lelakon kepiye? Weh dalah Arjuna. Prabu, tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula. Kok sik to aja kesusu. Mengko ndak malah kowe kewirangan. Munggah ning kayangan ya munggah, ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Kacarita Raden Janaka nedeng sedih sungkawa ing galih amargi mboten saged. Kan kedina mancine. Aku weruh polahe Bagong iki anyel. Janaka kok nginjen widodari. Menek tembok. Gus. Dus ndasmu. Gus kok dus. Yen njaluk ngampura Petro. Ning aku ora patek krungu. Mengkene enten napa-napa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho, ampun gigrik wong sampean bener. Iya, Kakang. Kakang angling darma aja nganti kuwatir, Kakang. Wah, omongane wis sakarepe dhewe ora. Sabar, sabar. Sabar, Janaka, ayo, ayo, ayo. Mungso ora tatanan. Madha rupa karo Janaka. Kose, kose, sabar, sabar. Diselehke rasane sik aja kesusu, sabar. Karepe dhewe. Kakang Semar, kula. Iki sapa iki, Kakang? Kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kuwi, Kakang, nganti iso padha karo aku? Kudus. Werkudara arep ngopo? Dugangane. Tenang, tenang, tenang. Lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Padha. Wis Petruk wis kowe ora usah ndagel ngono lho. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Ha, anjen kula sengaja. Iki sapa, Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku rumangsa durung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungsa kuwi? Mboten. Nek sampean ajeng ngerti mang tothok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Nggih. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adhiku Di, adhiku, kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanana ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho. Sapa sing ngandani, Mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Ngaturaken sembah pangabekti nggih? Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe mung sepele. Kula kepengin jambu Dipa Nirmala plemper tangga jiwa nggo mbangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petro ajeng dihukum teng Kawah Candra Dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi wis memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo Guntur. Kowe iki pusaka kok karo Guntur karo Guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok kula tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Engko sampean wis sembodra aku Sri Kandi. Ya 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 ora ora ora. Anggere ngadeg kok terus nyemelangi e. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki ki sik Tommy togok, ha togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong. Ha kuwi ora usah omong kowe menungso jijik ora usah omong kowe. Mulai ya trek ya engko sik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene kene kene. Tak sebdane kene. Meneng wae. Nggih. Wolah dalah jagat dewa Bathara. Bumi goncang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang maweh gandrung. Ing waduh. Ngantos mboten pana paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sakmangke klintuning matrap kula ingkang nyuwunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyuwun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Oh ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Inggih. Terus apa to wigatine dening kita sowan monggo mangarsa ning ngarsaning mami. Mara gage matur marang panjenenging wang. Ora Bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun parengaken pukulun kepareng ambabar dhateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambekan tangan. Lah kok kita malah weruh pewujudan-pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstral. Minggir tak bantinge. Oh sik sik aja tok banting ku nek banting ku walat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngopo kok dadak mbok sembah-sembah Werkudara. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan ngundar-andir bawana. Uluning keng jangkung laku jantraning Bagong. Inggih pukulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karangpradesan iki kanthi syarat plemer tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nalke anakku asuh. Waduh. Modiar kene ora njaluk ngapura uangmu iso slip lho, Bang. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Sapa ta iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Pukulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule 3:30. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Jambu Dipa Nirmala pelem pertangga jiwa paringna Bagong. Inggih pukulun. Kita nyuwuna pangapura kelawan kadang kita Ismaya lan aja mbok baleni pakarti kita yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanalindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh pukulun nyuwun pangapunten pukulun. lemper tangga jiwa Jambudipa nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau ulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Lho. Teneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lahir batin ana ing Karang Pradisan muga-muga mujudake kawula ingkang ayom ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.